anta utawi panjenengan iku Allahu Allah. Khaliqu quli syai'en kang nitahaken saben-saben wiji Wa ilahi lan maring Allah ndadek kiku mriku. Terkan Anta uti panjenengan iku Allah Allah Al Kabir. Zat kang maha agung. Al Mutalalu tur kang luhur. Ni anta uti panjenengan iku Allah Allah Al Kabiru kang maha agung Al Mutalu kang maha luhur. Antau di panjenengan iku Allah Allah khaliqul kulli syaiin kang nitahake saben-saben suwi-wiji -saben wa illahi lan maring Allah yaudu bali apa kullu syaiin saben-saben suwi-wiji dadi niki sedaya ngalembono dhateng sifat keagunganipun Allah taala Allah taala zat kang agung. Allah taala zat kang luhur. Mulane nek awake Dewi kepingin oleh keagungan derajat, keluhuran derajat, ya njaluke marang Gusti Allah. Merga Allah taala sing kagungan keluhuran, kagungan keagung, kagungan. Nek njaluk karo menungsa, menungsa niku sementara. diparingi keluhuraning donya tapi sipate semen sementara. Kedudukan, derajat, pangkat, sedaya sing di sandhang dening manungsa iki sementara. Dadi pejabat ya ana ketentuan batas wektune. Jadi apapun, sampai Firaun sing ngaku Tuhan iki ana rampunge. Rampunge kelalap mau Tuhan kok orang song langi gila kan fair on to ego jadi nek dewi kepengin oleh derajat pangkat sing luhur niku nyuwune marang Allah taala jadi wa innal izzata lillah keluhuran niku kagungane Gusti Gusti Allah Allah taala zat kang nitahaken sembarang kalir ngalam donya apapun wujudin donya kui kabeh ciptaane Gusti Allah saiki zaman teknologi zaman serba canggih dengan adanya globalisasi anane jaringan internet seakan-akan satu wilayah dengan yang lain tanpa sekat kui kecanggihan teknologi. Menungso diparingi akal iso Isonggawi Pesawat Jadi pesawat telpon pesa Handphone kita maksud pesawat itu Sarana Tapi kunci ini Allah Ta'ala Mergo Ini Allah Ta'ala Orang ngerasa lagi Orang no angin, orang no sinyal Ngandil, Jadi ini Allah Ta'ala orang ngerasa lagi angin, angin kok dindek Loh angin ini dindek udara yang berputar ini dindek kalau taala rasa sui-sui limang menit woy kiamat dunyoh. Angin dindek 5 menit ini saat dunyoh ini insyaallah mati kabeh. Loh ujuk langsung sek oleh soal mbak-an limang menitnya jalan. laut lao langsung depeku. Kira ngredam mati apa ora? <tuh> nah, dalane nah niku. Dadi menungsa sing duwe ilmu, kecanggihan isa nggawe apa jaringan-jaringan internet lewat satelit, kuwi Allah Taala sing gerakake, mergo anginne Allah Taala sing, du, sing Kira-kira nek ora udara, Jaringan telepon bisa jalan, betul sakit. Berarti kunci ini di udah udara. Jadi ini Allah taala nitaakan sembarang kalir. Kullu syai'in halikun ila wajah kabeh mau bakal rusak kecuali Allah, kecuali ciptaan-ciptaan tertentu sing digendaki tidak hancur. Ini Allah taala. Jadi ono. swarga neraka kuwi dikendangi abadi. Lah mengko kabeh makhluk, kabeh manungsa khususnya, nek wis do diparingi seda, wa illahi ya udu. Dadi ya udu bali. Mulane ketika ada musibah niku ucapane tarojek inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi, inna lillahi inna satunika lillahi iku kagungane Allah wa inna lan satunika ilahi maring Allah iku rajiuna padha padha bali lanjo kira-kira ucapan innalillahi kuwi nek ana berita kematian apa khusus kurungu wong muslim sing meninggal, apa semua bencana ya semua bencana itu innalillahi lillahi wa inna raji'un semua akan kembali ke sana lamang kok naik wis bali aki maring ngarso dalam Allah Allah Ta'ala nyawis lagi panggonan werna luruh, anak suarga anak ngerokok, oleh gari bali ini apa nengti anak sing dicatah bali maring suarga ana sing dicatat bali maring neraka tapi na, bu, ne, lo, keterangan kitab fabi an marji al mukmini nalijinahi baline wong mukmin kene swarga wa bi kafiri li jahan nah <tuh> lha dene iki wa illahi yaudzu Anta utai Allah iku daya nu yaumiddini. Zat kangukumi eng dalem dino kiamat. Jadi malik yaumiddin. Ayatnya kanun singkuasani dino pembalasan. Dino kiamat. Kenang apa? Dino kiamat kok diarani yaumul jaza hari pembalasan. Merga dino kiamat kuwi awal kehidupan akhirat, Rampungin dunyu masuk kehidupan akhirat, Semua manusia akan dimintai pertanggung, Jawaban mulani ono hisap, Ono mizan, Ono nompo buku catatan, Amal mengku, Kabeh digiring, Nguwat sirotol mustaqim, Jadi yang kuno, Ano tekan swarga Ano sing kecemplung, Ngerokok. Jadi ini daya Nuyawmiddin, Dan yang keputusan. Jadi keputusan, Ano yang dina kiamat. Lam tazal ora, Gingsir. Jadi tidak akan berubah. wala tazalu ora leren jadi lam tazal ora gingsir panjenengan wala tazalu ora leren jadi tidak ada hentinya Allah Ta'ala tidak punya batas waktu rampungi kapan jadi lanti ha'a wala nihayata jadi orang nuntai Allah Ta'ala sifat abadi dadi albaq manane aba abadi anta uti panjenengan iku Allah Allah la ilaha ora pangeran ila anta gejowo panjenengan dadi tidak ada tuhan selain engkau dadi nek ana sing ngaku ngaku tuhan lho nek ana sing ngaku tuhan kuwi mulane Nengon ayat Al-Qur'an di Allah taala itu mempersilahkan nek panjang ono sing ngaku Tuhan dia orang masalah. Tapi buktikan ketuhanannya. Kira-kira terciptanya alam semesta ini dia ikut andil di mana? Lo nak ono wong ngaku Tuhan, kudune kan Allah taala nyiptake langit bu bumi yuk sing dong aku Tuhan ini punya ciptaan apa Nek kira-kira orang dua ciptaan dia ngaku Tuhan malah dia yang terciptakan lucu Hah? jadi mulai ini keterangan ayat ya silahkan makhluk-makhluk sing -makhluk kau anggap jadi Tuhan itu silahkan kamu Tuhan kan tapi tolong buktikan buktikan kemampuan ketuhannya, ketuhananya di mana. Nek Tuhan itu seharusnya al-khaliq, harus mampu mencipt menciptakan. Allah Ta'ala enggak langit, enggak bumi, enggak ada serengin, bulan, enggak udara, enggak api, macam-macam, selanjutnya, sing di-Aqa Aqa Tuhan itu enggak ada apa. Atau yang Tuhan itu enggak ada, gak ya apa ada yang meninjau bisa gak bento ya <tik> lihat ini pirang-pirang dan Tuhan ini Tuhan Tuhan ento itu jadi sifatnya itu al al khalik jadi itu tidak bisa dipungkiri jadi tidak bisa dipung dipungkiri jadi Tuhan harus punya sifat pencip pencipta <tuh> jadi niki la ilaha ila anta ora Tuhan kecuali panjenengan <tuh> anta uti panjenengan iku Allah Allah al ahadu dat kang moho ijen jadi maha tunggal asomadu tur kang moho mitulungi asoma tur kang mau mitulu mitulungi. Jadi sifat Tuhan itu maha penolong. Lenek Tuhan kok ono ngaku Tuhan tapi kok apes? Kau mau kayak Tuhan ini kecemplung segoro. Tuhan megap-megap kira-kira apa ya? Lanjut dilala ono sing nulungi juk. Akhirnya kan wah Tuhan tertolong. Kacau berakhir-akhir. Lo Fir'on ngakutu Tuhan. Mati kecemplung segara. Lah ndi lalah seumpama ki seumpama. Pas Fir'on kelelep ora iso nglangi yo ana wong sing nulungi. Sing nulungi. Yok kira-kira sing pantes doan sing ndi? Hah? Hmm. Ha? Kan isa dijengguk Allah on-on ngaku Tuhan ora iso nglangi Jadi Tuhan itu harus mampu segala segalanya. Nah, Mulane berbanggalah kita diberi hidayah oleh Allah Taala sehingga mengenal bahwa Allah adalah tu, Tuhan. Jadi la ilaha illa anta. <tuh> Jadi anta Allah la ilaha illa anta. ini gini, al ahadu as somadu lam yalid. Orang melahirkan. Jadi Tuhan itu tidak ber anak. Lah nek ber anak berarti makhluk. Apa meneh jaman sak niki sing isa ber anak iki ora mung wong thok, ora mung wedhus thok, sampai bakso iki ber anak. <tuk unik> Tau baro. Nang ndi kuwi? bakso ber ber anak. nyong takon lha ki mbokne kalau ada beranak kan mesti ni orang tua yo bapakne sapa kuwi hmm Pakso beranak nah kuwi gunune kari nah lam jalit <supai> Dan tidak bera beranak walam yulat lan ora Dan anakaken dadi tidak dilahirkan lan Tuhan kok dilahirkan berarti kan sing melahirake kan dadi embokne Tuhan la engko sing lahirkan, kan bahanne Tuhan Masuk Tuhan kok rombongan kan ora pas dadi niki dadi eh? lam yalit walam yulat jadi niku ayat kul huwallahu ahad allahu shomad lam yalid, walam yulat walam yakul lahu ahad niku ceritane sebab temurune ayat niku goro-goro ni ana wong kafir ana wong kafir kuwi ceritane kan menghina kanjeng nabi jadi kepengen ngerti Tuhanmu kaya ngopo Kok kue ngaku Tuhan Sampan kok ngakun Dwi Tuhan, Tuhanmu kaya ngopo Nek Tuhan ninyong iki kaya ngini Ono sing seko watu Ono sing seko kayu Ono sing seko emas, ono sing seko perak malah ono kadang Zaman biyen kuwi Nek pas dong pesta pora Merayakan hari Kebesaran, gawai patung Tuhan, soko gandum digawe kaya roti tukang pesta Tuhan itu pangan bareng-bareng. <tuk> Lu temen ah, neng Tuhan nih persembahan, jadi bentuk apa? Gawe roti bentuknya bentuk arca, kayak roti apa? Kue tar kan bisa dibentuk macam-macam. Rambung pesta akhir Tuhan nih gawe raya, rayahan. Tekan gue Tuhan niki dadi niki melecehkan tapi memahamkan Jadi pahamake sampean kabeh dadi ora ana sing pantes ngaku tuhan sak liyane Allah Subhanahu wa taala yo ora ana sing pantes disembah kejaba namun gusti, gusti Allah niki yalid walam yu yulat walam yakun la ora ono lahu kadhuene Allah. Jadi lam yakun ora ana lagatin Allah iku kufuan kang nyukupi sapa bangsu wong su wong suci. Dadi tidak ada yang mampu. Mulane Allah taala innaka taqdi wa la Allah taala zat yang memberi putusan, tidak ada yang mampu memberi keputusan kepada Allah. Innaka taqdi wa la alaikum lahu ahad Allah taala yang memberi kecukupan kepada semua makhluk jadi makhluk apapun sing dicipta akhirnya Allah taala segala kebutuhannya dipenuhi dening Gusti Gusti Allah padahal makhluk niku yo kebutuhannya beda-beda. Jadi masing-masing makhluk itu punya kebutuhan yang berbeda yang berbeda Wedhus kebutuhane berarti mangan suka kan umumnya wedhus mangan suka dene kok ana wedhus mangan teko kuban yo Jadi sapi mangane su juga sing mangane kabeh doyan kan wong mban wedhus doyan mban sapi doyan lu kan menungso kabeh doyan. Temen, makhluk yang paling cerdas menungso tur kabeh doyan. Lho menungso niku. Dangkel pring yo doyan. Ngerti dangkel pring? Apa? Lebung dangkel pring doyan ora? Doyan. Tu ya, kok sing doyan ya opo? pupus randu yo, doyan sampai pupus kelopok itu doyan manusia. Jadi manusia kita cerdas, saya cerdas saya juga kafe itu, doyan. Ya banyak yang kus di, kus di cawe saya Dini gusti allah karena kebutuhannya mak mahal. Nanti niki Allah Taala. Antallah al-ahad as-samad lam jalid walam yulat walam yakul lahu kufuan ahala lah. Moga-moga Allah Ta'ala anggone maringi hidayah Amin. Marang awai Dewi Amin. Ini ku sampai Dewi mati ora dicopot Amin. Mulani dungani Rabbana la tuzih qulubana Ba'da idh hadaitana Wahab lana billatungka rahmah Innaka antal wahab jadi ya Allah hidayah yang sama dengan para yang ada di copot jadi latuji amun pelanceng akan panjenengan jadi atin ide serong sangko hidayah Gusti Allah niku termasuk bejo bejani menungso di paring hidayah merga ora kabeh menungso oleh hidayah ya Allah Allah mulane dewi nenuwun mugo mugo hidayah niki Tetap istiqomah sampai akhir hayat kalau dengan Allahumma al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.